Pangapunten pancen radi sayah menika ngoten. Oh, ngono. Nggih. Pramila ngaturaken sugeng dalu. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam hormat, salam kebijakan, salam rahayu, salam budaya untuk kita semua. Alhamdulillah sungkem taklim kula kunjuk dumateng beliau Bapak SBY. Nggih. Beliau Gus Emil Dardak, beliau wonten Bapak Andi Mararangeng, lan ugi sedaya jajaran kepemerintahan. Niku bapak kula piyambak. Oh ngoten. Kula sampun biasa dengan beliaunya. Nggih, aku ya ngono padha wae. Nggih. Mula ini salah satu tolak ukur pemimpin-pemimpin yang berkualitas. Bahwasanya dalu niki atau malam hari ini beliau tidak melihat ke atas tapi melihat ke bawah. Inilah bukti pengabdian beliau cinta kepada masyarakat Jawa Timur. Alhamdulillah. Yektosipun malam hari ini terbukti beliau Bapak SBY rawuh. Dipun dampingi kalian Gus Emil, sembah nuwun Gus Emil. Bapak Subianto sembah nuwun, Pak Andi, Mas Ibas. Dan malam hari ini Gus, nuwun pangapunten. Masyarakat Jawa Timur ini menjadi sorotan yang utama untuk masyarakat secara khusus pundi menika Kempleng. Ibu Gubernur acung jempol kepada masyarakat Kempleng yang kondusif membawa harkat martabat budaya Indonesia. Nah, ini luar biasa. Nyatanipun untuk mempondasi kerukunan dan persatuan dalu menika sampun terbukti, Mas. Inggih, niki nek mboten kompak, mboten rukun, mboten guyub, ora iso mlaku. Mboten kok mlaku. Enggak iso jalan. Mboten kok perkara jalan. Pasti semuanya enggak menghadap ke sini. Wong ngono. Nggih no, niki jenenge rukun ngeten niki madhep ngriki sedaya. Niki rukun. Persatuan dan kesatuan selalu di bawah itu. Lah kuwi wae. Nggih, mula kula panjenengan lak nderek remen nggih. Ikut bahagia dengan apresiasi gelar budaya yang diselenggarakan atau yang dilaksanakan oleh Provinsi Jawa Timur. Provinsi Jawa Timur adalah provinsi yang berbudaya untuk adiluhung budaya Jawa. Wah, tenan kok. Mulane iki selaku masyarakat ya berbangga diri kok ya. Estu. Anu pangapunten, mohon maaf. Saya kan sama Mas toh ini, sama kakak. Iki bisu kok iso ngomong. Ayo kamu ikut ngomong toh. Ini kan iki ora nanggapne kowe lho ya. Lah iki. Dadi iki nanggapne penonton, nanggapne para rawuh lho. Ini memang. Lah kok kowe melu ning kono ngrungokne karo mantuk-mantuk nanggapne kowe apa? Lah nek rene niatmu ndelok mbok ora usah pakai blangkon. Mbok ora usah macak. Iya, ngono. Wis gawe blangkon, klambine padha, jarike padha, enggak mau ngomong. Ngono kok ya napa bayaran? Kowe iki piye ta? Kudune omong. Lah iya. Omong. Ngono. Aku omong. Ngono lho. Omong. Dalangi swira tanggapan dadi mending ngomong wae ngono. Ya sembuh ngono ya. Kamu kenapa kok enggak ngomong tuh kenapa? Aku ndredeg bengi iki. Lah nyapa? Kenapa harus ndredeg? Kenapa harus kita tuh getar? Penak ning gone wong duwe gawe sunat apa manten apa. Loh kenapa? Memang ada perbedaan kok. Ini luar biasa loh. Luar biasa pripun iki kula ndredeg ya bingung. Lah nyang apa? Biasane iki ndagel ning gone wong mantu, wong manten. Biasanya ngelawak di orang punya hajatan. Iya lho, sebengi iki sing rawuh penjanipun Bapak Presiden yang ke-6 Pak SBY, Pak Emil, Pak Subianto dan seluruh jajaran kepemerintahan, polisi okeh, pengawale okeh. Nah terus iki wedi kula ora lucu disaduk ndasku aku isuk. Ini jangan salah paham. Kamu itu mendiskriminasi dengan adanya Bapak ora berkoordinasi lagi mau kono poh pengawalan ketat. Kula teko kalau dicegat kudu dikawal. Bareng dikawal, wah iki lho malinge kecekel iki ngono. Oh lah kowe kudune macak apik. Seharusnya kita itu ikut bangga nggih, Mas. Tapi saya Pak, bungah no. Kesusahan saya itu ada suatu kebanggaan tersendiri. Kenapa? Maksudnya ngeten. Suatu kebanggaan bagi saya. Ya. Biasanya warga masyarakat Indonesia itu menghadap beliau yang terhormat Pak SBY, Bapak Wagub, Pak Emil, Pak Subianto dan Pak Andi. Ini kadang-kadang kan sulit. Sulit untuk menghadap penggede-penggede ini biasanya sulit. Dan alhamdulillah pada malam hari ini keistimewaan beliau yang terhormat bisa menghadap kita. Jadi aku gua. Kowe kok kowe aja kemonco sampuk lho. Panjenengan yo mreksani kok menghadap lho. Rupamu koyo lapangan lho kok beliaunya menghadap karena menghadap ki basa Indonesia, basa Jawane apa? Madhep. Lah ya madhep, aku wis ngomong to, saged madhep mriki to. Tapi mresani. Lah ya wis sing ngomong ndelok kula tok sapa? Sebenarnya ya ndelok budaya. Kok iso menghadap. Sampeyan kok nesu nyapa? Lah kok Pak
SBY kok menghadap kowe iki omong apa sing mau omong. Madhep kene iki ngono lho, Pak. Oh, madhep to. Lah mok basa Jawa ae ngono. Sampan urung dadi pejabat gampang lesu. Iki sik dalang lho gampang lesu. Lah iya. Sampeyan dadi pejabat gampang lesu, rakyatmu bubar carane ngono. Soale wong kaya kowe iki nek ora dinesoni tuman. Kowe kudu dinesoni. Saya mengambil garis tengah. Loh, enek garisan iki nyolong piye juga garisan? Enggak, saya mengambil garis tengah bahwasanya kalau penjenengan dalang sampean komedian paling tidak kita mengambil berkahnya. Kita mengambil sawabnya. Siapa tahu beliau-beliau yang terhormat, beliau-beliau yang mempunyai kompeten yang tinggi, paling tidak di Indonesia ini kan beliaunya juga diakui. Kayak beliau Bapak SBY itu Bapak Perdamaian Indonesia. Tepuk tangan tuh Bapak SBY. Ngono lho, Tuk. Ini Bapak Perdamaian, kenapa kamu harus konflik? Maksudmu le sawab piye? Loh, paling tidak kalau sekarang jadi pelawak, siapa tahu kamu besok jadi anggota dewan. Terus dadi apa neh? Jadi pejabat wakil bupati atau bupati. Terus dadi apa neh? Atau gubernur. Alah, sembah penak dadi dagelan aku. Loh, kenapa? Dia apa-apane penak dagelan. Kok bisa? Loh, dagelan iku penake ngeten, metu. Monggo Mas Jogludik metu langsung tabuhi perahu layar. Aja dipleroki. Iya. Jajal kuwi dadi pejabat. Terus? Umpama Pak Wagub no. Ya. Monggo wedalipun Bapak Emil, Ya. Bapak Wagub Turun dari mobil terus tak bono perahu layar. Biacok cengelmu kowe. Oh ya ndak bisa ya Mas ya. Ayo. Ini cerdas iki. Lah kowe iki ya aneh kok. Tapi paling tidak kamu generasi bangsa lo. Masa depan bangsa itu terletak di pundak sampean. Kenapa enggak mempunyai mindset yang maju? Maksudnya piye? Lah kayak beliau bapak-bapak yang pinunjul ini kan mindsetnya maju. Paling orang duwe pemikiran yang maju untuk perkembangan negara iki. Terus maksudnya pripun? Loh, prinsip yang paling hebat itu adalah tatap ke depan, maju terus, pantang mundur, jangan menoleh ke belakang. Terus? Karena maju adalah kemenangan, mundur adalah kegagalan. Lek maju pasti menang, lek mundur pasti kalah. Sing ngomong sapa? Kuwi umum lho. Salah. Wong maju ki mesti menang, Lek mundur mesti kalah. Sampan tahu tumun lomba tarik tambang apa ora? Tarik tambang, iya bener. Ayo, tarik tambang. Lah, pakai tali iki ya. Sing maju menang apa kalah? Kalah. Sing mundur menangi. Iya. Sampeyan iki aja meneng to. Sinten sing ngendikan yen maju kuwi menang, yen mundur kuwi kalah? Lomba tarik tambangke maju malah kalah, mundur malah kalah, mundur malah menang. Ayo. Iya. Ayo. Wah, kurang men. Keren lho, Bos. Berarti kamu bisa menyimpulkan. Saya bisa menyimpulkan itu salah satu bentuk filosofi kegagalan adalah kunci dari kesuksesan. Waduh, ini. Modelnya kayak cengkok Truno ngono nek omong kok. Wah. Aja kaya ngono le. Berarti kamu bangga malam hari ini. Iya, Bos. Tapi kalau beliau-beliau itu terbukti, Pak, secara kuantitas dan kualitasnya dalam kepemimpinan. Lah, awake dhewe ngenyangi. Lah iya toh. Paling tidak secara penyampaian, omongan, itu realita. Tata bahasa ya cetha. Terbukti tidak ada nuwun sewu unsur membohongi mboten wonten. Lah nek sampean ki tong kosong berbunyi nyaring beda yang disampaikan dengan beliau-beliaunya kok. Gitu Mas. Kalau beliau itu banyak ngomong tapi terbukti. Lah nek niki kakek ngomong ora nek gunane. Ora nek buktine blas kok. Maksudnya pripun? Lho, maksudnya yang didhawuhke Pak SBY, yang didhawuhke Pak Emil, Pak Bianto kabeh ki ada buktinya. Betul. Berarti jenengan kowe omong ra nek buktine blas kok. Paribasane enten wong apa? kakek Tong kosong nyaring bunyinya, ngono lho. Berarti wong kakek ngomong gak nek gunane. Ora nek gunane. Berarti jenengan ki rasa. Kowe kok kan gluduk, kurang udan, ngono. Wong kakek ngomong Ora nek gunane, ngono. Dik. Ngomong ora nek gunane panggah ngomong. Sik non saya ora cetha. Aku ngerti apa pelawake kowe isin aku ngene iki. Jenengan ngendikan pripun? Tong kosong berbunyi nyaring utawa nyaring bunyinya. Wong kakek ngomong ora nek gunane. Omong sing tanpa guna. Yen pangapunten. Wong kok kan ngomong ki ora nek gunane. Yen pangapunten jenengan asmane sinten? Rudi. Kowe iki lali apa piye? Kowe pikun apa piye iki? Mboten, kula iki mek nodi. Aku sapa njajali? Mas Rudi Garek. Lho lah iya kene apal. Dados napa jenengan? Lho dalang lho mosok. Sore nganti isuk omong apa ora? Omong. Sing ngomong kakek ngomong ora nek gunane sinten? Nyatane jenengan sore nganti isuk lho omonge akeh, ya dibayar ya larang, ya dadi dalang kondang. Ayo. Iki penggawean. Kula ora ngomong penggawean, tapi lek kakek ngomong to. Oh iya bener Mas. Bener. Kowe tanggung jawab lho. Aku ora tanggung jawab iki bengi golek pangan dhewe-dhewe Mas iki. Kok tak soampluk pisan golek pangan dhewe-dhewe ora piye. Kowe tak beacok pisan omong aku. Aja yak-yakan. Kakangmu yak-yakan iki lho.
Lho nyatane wong aku ning kene iki nyambut gawe lho. Sing ngomong sapa lek wong kakek ora nek gunane. Aku ki nyambut gawe. Ning kene iki ora mek omong tok ya nyekel wayang yo gegarne tangan utawa gegem tangan ngene iki lho. Gegem tangan iki lho. Sapa ae Kapurnata kena diarani ya gegarne tangan barang lho. Siapa nyambut gawe, nyambut gawe. Siapa orangnya kalau tidak nun sewu. Aja mek gegem tok, tidak memendam barang diri. Lek begar mesti rezekine akeh. Lek gegem Bayar lek gegem ora oleh apa-apa kowe. lek begar Rezekine akeh. lek gegem Ora oleh apa-apa kowe. Sik sampean tak salahne. Kowe mek meneng ae ora oleh apa-apa wong tangane mek gegem. Sampean kenal Chris John apa ora? Chris John itu petinju. Anu ta, badminton ta? Chris John. Petinju. Ya ayo petinju badminton ora yo oleh ta. Ketara Radwe TV. Nah, ngawur. Ayo Chris John petinju nyang apa? Kulo jelas nih. Nyang apa Chris John nyang apa? Bayaran ning gegem ora oleh bayaran gitu. Yen Lek begar ki gelem berusaha. Kuwi rezekine akeh oleh bayaran. Lek gegem padha karo wong meneng ae ora oleh apa-apa. Jenengan kenal Chris John apa ora? Ya tau roh ning TV. Petinju. Petinju begar apa gegem? Jawaban tatak padha lanange kok Ayo, minder. begar apa gegem? Sik to tatak ndase aku kleru lho. Paling tidak sampean tuh pemimpin nih yang di Chris depan. John nika begar apa gegem petinju nika? Kuwi begar terus isi gegem ngono lho. Ayo, Begar sik nglebokne bok ae terus gegem. Nantinya Wong tinju begene gegem apa begar? Gegem. Lah nggih nyatane bayarane ya miliaran. Lah, Sama tahu tuh mon petinju begar, lek ra nyulek apa mripate musuhe. Mosok nonyo ngene. Ayo. Kowe iki ya enek lho. Ayo. Ini Ngono dia lho, Bos. Kowe ngene, kowe hati-hati ki nun sewu. Nika nyempang ngapunten Pak SBY nggih. Wes kowe ngelokne kancane pekok-pekok ngono arepe kowe. Paling tidak kamu itu Gini, mumpung karawan Pak SBY. Pak SBY. Ini Pak SBY itu adalah bapak yang menjadi idola saya. Wah, lah kowe iki sapa-sapa idola kok. Kowe iki Angger sing nanggap sapa? Idola, Pak, idola. Kok sing apa? Idola. Loh, lah kae kok ora idola, ora nanggap kok wae. Ngene iki lho, wong kaya kowe iki, wong kaya kowe iki. Kowe iki menclami, Kowe iki menclami-menclami kowe iki. ngono. Kowe gampang rupa-rupa gedang kancane ngidul kowe ngidul. Begitu Kancane ada ngalor kowe bapak, ngalor. lho. Ayo arep muni apa kowe? Mboten. Gegem begar muni yo. Mboten niki. Ayo. Paling tidak bisa seia sekata. Iya, iki Jadi senafas dengan beliau dengan ini Bapak. Serius. Pangapunten nggih Pak SBY. Ini hanya guruan saja Pak Iya. SBY. Pak Emil, makasih Pak Emil. Bercanda ya? Pak Emil niku wis jan jos nano. Loh kok jos gimana? Neng galek setiap hari jadi awake dhewe yo tinimbalan Iya, biyen. betul. Dan sekarang Beliaunya- Pak Emil sudah ngasto dan Bapak Bagub. Iki. Terus sing terusne Gus Gus Ipin. Ipin, ya. Ade yo tetep Ada tongkat estafet dengan tongkat beliau. estafet Iya, yo tetep dereke ning Gus Ipin. Betul. Mbak Nur nggih Pak Emil. Iya. Pak SBY makasih. Iya. Sudah dikasih toh? Sudah. Oh iya. Pak Subianto Mbah Nuwun. Rawani deh. Kakak, aku ora tau ngemis-ngemis ngono ki aku. Lah iki apa? Apa arep ngomong apa kowe? Arep ngomong apa? Ngomong wis iki urung gak. Ya Makasih, Pak. Dan kritik ini celometan. Mohon doanya Pak SBY, Iya. Pak Emil, Pak Subianto dan seluruh jajarannya. Jangan sampai memprovokasi masyarakat sini loh. Juga Ya. ada yang rawuh Pak Bupati Pacitan. Iya. Bupati Krungu. Sembah Nuwun. Betul. Ini tahun 2024 ini saya juga ikut meramaikan pesta demokrasi yang ada di Indonesia. Loh. Alhamdulillah. Kowe. Pak SBY. Berarti berkah dari Pak SBY ya? Bukan, saya orang enek partai yang sing dukung aku gak enek. Loh, lah kok nyalonke terus piye kowe iki? Aku nggih partai dhewe. Loh. Ojo yak-yakan. Di mana ada kandidat nanti ke 2024 ini Udah mulai enek- dari pilpres, udah enek kendaraan pilgub, nih. pileg itu Loh. semua ada. Lah ya aku nggih kendaraan dhewe ya. Loh. Terus semua ada, partainya ada, koalisinya lah. Sampean kalau nggak ada koalisi Aku partai terus pakai independen, nggih partaiku dhewe aku langsung. partai apa? Ini saya pakai partai Hanoman, Pak. Apa ki anu? Partai kok Hanuman ki apa? Hanoman tuh hati nurani seniman, Pak. Ini karena berangkat saya dari budaya Indonesia, Iya. khususnya wayang kulit, saya berangkat dari partai Hanoman dan misi dan visi saya sudah jelas. Kalau misimu apa? Coba. Misi saya mengangkat budaya Indonesia akan lebih dikenal secara skup internasional. Luar biasa. Itu misi. Misi saya. Kalau visimu apa? Visi itu adalah cara saya untuk mengenalkan adalah seniman-seniwati yang ada di Jawa Timur, kulo kelompok nih. Dikumpulkan. Ya saya kumpulkan, Terus setelah kumpul semua, kulo bong niki. wis jenenge tak- ngrasake. Weng, kok Angin tak- ini mbok bong lah ya sik gurih to.
Maksudnya itu saya bakar semangatnya agar lebih melestarikan budaya Jawa dan budaya Indonesia. Luar biasa. Berarti sesuai nggih, Mas. Lho iya no. Kula mohon izin Pak SBY, sesuai dengan asmanipun beliaunya. Pak SBY. Bapak Susilo Bambang Yudhoyono. Tapi lho kowe. Kenapa? Kowe lek jelasne wong desa ora apa-apa. Terus? Iki Pak SBY pengawale polisine akeh lho. Kowe lek bedil cengelmu kowe. Setape padha rapuh lho. Lho mboten, paling tidak kamu kan juga tahu wong anakmu kan juga masuk di kepolisian toh. Ya Pak, ini saya tidak sombong walaupun saya komedian. Tapi anak saya yang nomor 1 sudah di Kapolda, Pak. Alhamdulillah. Lho, edan. Wah, tepuk tangan lek ngono tepuk tangan. Luar. Aja tepuk tangan. Apa? Di sana bagian apa, Humas? Kecekel ndek ngi anu batnya Pak. Oh, kecekel mah. Kecekel mbok tepuk tangani pri bosok aku. Wo copet toh, copet. Maksudnya secara EQ-nya itu bagaimana, secara listening-nya bagaimana? Enggak, tapi alhamdulillah Agustus kemarin Pak, anak saya yang nomor 2 sama nomor 3 sudah menjadi TNI dan yang nggih sampun dados TNI, Pak. Edan. Wah, kowe termasuk wong berhasil. Tapi sedina langsung dipecat. Loh, kasus Pak? Ora ya karnaval ndek iki. Oh, bleset meneh to iki. Angger omong karo kowe. Kalau ngomong itu disesuaikan dengan mulutmu, harimaumu. Lah kowe nyapa kok sudah tak ngomongi tugas ning tugas TV kucuk jane iki. Paling ndak kan tahu kalau Pak SBY itu keluarga yang sejuk, keluarga yang harmonis ya toh Mas. Paling tidak kita harus mencontoh beliaunya. Keluargamu ki ben ketok harmonis kepiye. Kemana-kemana kalau bapak kan ibu selalu dipegang tangannya, diajak kemana-kemana. Sampean istrinya juga dipegang tangannya terus kalau kemana-kemana ya. Tak gandeng kok tak gandeng. Wis ning mall tak gandeng, ning pasar tak gandeng. Berarti tresno sampean. Harmonis. Mboten Mas, tahu tak. Cinta. Ora, tahu tak culi malah nyolong ya apa-apa iki. Oh, alayakno anake ning Polda. Ya turun. Wah, bleset iki besok. Mohon izin Mas Gareng. Mohon izin Bapak sesuai kalian Toto basa Jawa menika lak benten-benten. Asma Kinarya Japa. Ini sesuai dengan nama beliau Bapak Susilo Bambang Yudhoyono. Dengan nama depan itu sudah memandung makna yang wah banget kok Mas. Asma Kinarya Japa. Jadi jeneng padha karo donga. Iya, doa, betul. Nama membawa doa kan gitu. Maksudmu? Jadi kalau Susilo itu ada berapa suku kata? Tiga. Ada 3. Su itu sudah terbukti kalau beliaunya itu sungguh-sungguh supel kepada masyarakat Indonesia, secara khusus masyarakat Jawa Timur. Ini su, sigap dan tanggap. Apa yang menjadi gejolak negara kita, beliau selalu sigap dan tanggap. Maka dari itu beliau menjadi bapak perdamaian. Luar biasa. Kowe ya pinter iki. Loh, dagelan ki rupa nggawa rega. Oh ngono. Ini ki 15 juta payu, iki 750 bumbuan lagi. Apa? Yang penting iso nggo tuku sing kangkung atus mari. Lo. Ini lo itu dalam arti loyalitas. Beliau tidak mempunyai pamrih, beliau tidak mempunyai tendensi. Terbukti menjadi presiden yang ke-6, membawa Indonesia akan lebih hebat dan maju. Luar biasa, sampai 2 periode. Betul, saestu. Mula ingkang lenggahe mboten Bapak SBY kemawon, wonten Bapak Wagub Gus Emil Dardak. Ini biar bisa seimbang kula kalian Mas Joklutuk biar dibagi pekerjaannya nggih Mas. Pak Susilo Bambang Yudhoyono panjenengan. Sudah. Mas Emil. Mesti makanya aku nyapri. Oh, biar tahu kalau kamu itu dulu juga sekolah menengah gitu loh. Ben ketok lek kowe iki termasuk komedian cerdas. Betul. Kalau beliau-beliau itu sudah mempunyai titel yang luar biasa. Kamu kan paling tidak sudah mengejar ke perguruan tinggi. Aku tahu kedurun Mas sambil bledek kok ndek iki. Maksudnya sekolah menengah gitu loh. Ngono mbok semayanan jelasnya aku ini mumet ngawur iki yo. Enggak ada, ini improvisasi. Jangan kamu melihat eksternalnya aja tapi dilihat internalnya. Jadi ben ngene lho, ben ketok lek mau tuku blangkon larang ki pantes. Lah kuwi lho. Sok-sok enek lho kabotan blangkon akhire pekok mikir apa. Kabotan blangkon piye lek iki gegeden ngene kok iso lho.
Malah koyo tutup dadu nih kok iso. Mas aku. Yen pangapunten nggih Pak Emil nggih. Pak Emil dadak. Iya, beliaunya lenggah. Itu religius lho, Mas. Diambil sing ndi? Yen pangapunten mbok bilih anggen kula merteni asma panjenengan wonten kaladuke ngatur Pak Emil nggih. Nggih. Gus Emil itu religi lho, agamis lho. Padha karo aku ngawur iki. Kok sama dengan sampean piye? Aku iki lho aku iki sak RT iki musala papat ngawur iki. Wih, Duan. Neng ndi enek musala papat sak RT? Nggonku tok. Gus Emil itu sudah membantu pendirian masjid-masjid Jawa Timur luar biasa. Aku sak RT iki musala papat, etan kulon lor kidul aku ning tengah-tengah. Lho. Omahmu ning tengah masjid. Iya ngawur. Ngantek bingung aku lek salat ning gone jamaah ning kulon, kok akhirnya cemburu sosial ning sing etan. Nggih. Lek ning lor, ning kutan, ning kidul, ning kulon aku silip-silip salah siji, itu ada garis merah antara satu saku dengan masyarakat yang lainnya. Akhirnya bengkerengan. Bengkerengan. Kula bingung lho, Bos. Atus akhirnya? Akhirnya kula nentremke pikir ngademke ati kudu lek sedina sewengi kula akhirnya nemok nih, Pak. Akhirnya ketemu Ilham punya wis ide salat. Akhirnya enggak salat aku. Wis timbang di musi. Oh, majnun iki. Timbang di musi. Majnun iki. Timbang di musi wong-wong. Dimusuhi salat kok. Kuwi jenenge PB. Apa? Pengalaman bosok iki ya kuwi. Coba Pak Emil. Gus Emil. Iya. Itu ekonomi. Iya. Insya Allah beliaunya ngasto sebagai Bapak Wakil Gubernur di Jawa Timur. Ya. Ekonomi yang ada di Jawa Timur ini akan lebih meningkat dan sudah diakui dalam skup nasional dan internasional. Hebat. Ini ya iso. Ini pejabat muda kok iso. M itu menatap ke depan. Beliaunya itu mempunyai misi menatap ke depan Jawa Timur akan lebih maju dan Jawa Timur akan lebih makmur dan Jawa Timur akan menjadi barometer seluruh provinsi-provinsi seluruh Indonesia. Ya, ini I-nya apa, Mas? Insya Allah setelah beliau memperjuangkan kemerdekaan masyarakat Jawa Timur, keluarganya Pak Emil dari keluarga sing sakinah mawadah warohmah. Amin. Alhamdulillah. Terakhir L-nya itu apa? L ki langgeng anggone ngasto dadi pejabat, insya Allah dadi wakil gubernur, terus munggah sak munggah-munggahe pangkat, insya Allah keluargane dadi keluarga sing sakinah mawadah warohmah. Apik. Dardak ya. Iya, dardak. D menika dari sini saya juga mendoakan mudah-mudahan keluargane Pak Emil dadi keluarga sing sakinah mawadah warohmah. Lagi. Alhamdulillah oleh pandungane warga masyarakat sakmene mbane muga-muga keluargane Pak Emil dadi keluarga sing sakinah mawadah warohmah. R ki rasa siji lan sijine aja mbedak-bedakne. Wong lek wis ora mbedak-bedakne insyaallah masyarakat dekat-dekat pejabat akan melekat di hati masyarakat. Masyarakat sakmene mbane yo melu ndongakne muga-muga keluargane Pak Emil dadi keluarga sing sakinah mawadah warohmah. D lagi. Dedikasinya yang tinggi untuk mengangkat Jawa Timur. Insya Allah Jawa Timur yo melu ndongakne muga-muga keluargane Pak Emil dadi keluarga sing sakinah mawadah warohmah. Ki aku yo ora lali kanca-kanca takjak nyambut gawe, kanca takjak ndonga muga-muga keluargane Pak Emil dadi keluarga sing sakinah mawadah warohmah. Terakhir K. Kaki kreatif, keluarga yang kreatif, insya Allah keluarga yang kreatif dadi keluarga sing sakinah ngono. Apa Pak Emil iki terus garwane diganti asmane sing kakung Pak Emil dadak sing putri Ibu Sakinah mawadah warohmah nopo. Lah, terus kuwi apalamu kuwi waktu mek soalnya pemikirane sinambi atur panglipur, sinambi ndedonga, sinambi awake dhewe melu marem lah mergo budaya iki bener-bener dimekarke karo menyelam sambil minum air. Iya. Bajing loncat ka astana. Wonten Paranggono Krisnia Haji Leban. Awas, Prabu ini aku tidak nuduh. Sinembake Mbak Krisnia kok ngono. Hei. Oke, tolong telu diaturi bapak-bapak sing kok parang. Payo telu.
Resnya. Sendal saka njero ya kok. Tetap jenengan Cahayu. Cabaku Sarip tambak yoso. Mbak ojo kaget aku sing teko, Mbok. Anakku Sarip. Simbok. Iya, Nak. Kate ya apa wong Jawa Timur ojo nganti kalah, Mbok. Iya. Lho, apa kowe dadi apa kowe? Dadi apa? Bojomu to? Lho. Apur. Mbok ne Sarip iki Sarip. Sarip. Paling enggak sampean dadi Iki biasane londo. Londo Iki perjuangan iki. Iki perjuangan lho, Yang cerita rakyat legenda. Jawa Timur. iya biar Khususnya masyarakat tuh paham kalau Sarip tambak yoso itu ada cerita. Nek Jawa Barat Paling enggak awak dhewe mengenalkan budaya iya, khasana Jawa sing Barat enek jenenge- si pitung. Nah, nggih. Enek kene Sik. tambak oso. Le, ijono ngambune remason tok. Ya ora apa-apa to Rawe ya, Pak.
Malah tumomu kok mati kok ya. Iya, batinku ning lapangan sangure masuk. Iki ngene dapane ditata lho. Nggih. Pak SBY rawuh lho, aja nganti ludruke ngolek nganti elek awake dhewe tilaka lho. Iki Aja ludruk. sini. Kowe ado-ado kok Sidoarjo lho, Nduk. Nggih. Dadi sak orane iki. Ha. Tarik. Tambah oso. Hadirin yang berbahagia. Berbahagia. Malam hari ini Provinsi Jawa Timur dengan apresiasi budaya akan menggelar satu pagelaran wayang kulit berkolaborasi dengan Ludruk Jawa Timur. Malam hari ini di desa Kempleng dengan pagelaran wayang kulit akan dilengkapi oleh pagelaran ludruk, cuplikan dari cerita Sarip Tambak Oso. Sarip Tambak Oso akan diperankan oleh Cak Jo Klitik dan juga Ning Sugiem. Sapa kuwi? Sugiem Sapa? Boe Sarip akan diperankan oleh Ning Proborini. Hadirin yang berbahagia, Aku rong. malam hari ini didukung oleh bintang tamu kenamaan Jawa Timur. Siapakah dia? Inilah dia, Mas Rudi Gareng sebagai dalang malam hari ini. Dan juga kita ucapkan terima kasih dengan gelar apresiasi budaya malam hari ini tidak kalah menarik dengan pementasan yang sudah ditata oleh Provinsi Jawa Timur. Malam hari ini yuk kita kasih oplos Mas Jo Kluduk sebagai penjaga diesel malam hari ini. Dan sok bintang tamu juga diesel. dieselnya mbok urip kesik ora padan. Nyambi malah double kok ya. Penjajah atau Belanda akan diperankan oleh Cak Jo Kluduk. Bagaimana ringkas cerita pada malam hari ini? Yuk kita saksikan bersama-sama dengan cerita Sarip Tambak Oso. Ndak ngono ning ndang. Rasan-rasan sik nih. Yem, rasan sik yem. Pirang-pirangane dina Sarip gak ana mulih. Karo kemenyek sithik no. Ben koyo dukun bayi kene lho. Iki aku kudu goleki nang ndi? Perkara bayar pajak. Ya wis tak bayar. Ning Sarip iki ana endi? Kok gak mulih-mulih? Mbok, aja kaget Sarip sing teko, Mbok. Sarip! Dadi Nyapa to wis ngadep-debok kuwi lho kok iso. ha kono wong lha kene debok ngenange. Salah dhewe dadi dalang kok iso. Sarip. Sarip dina iki kate ngomong ambek Simbo. Ndok njaba diuper-uperake Walanda sing kate njajah ndok tanah Jawa, Mbok. Ing wektu dina iki Sarip njaluk sabiyantu Simbo. Aja kandha-kandha yen Sarip sawetara ndelik ndok sentong mburi ya, Mbok. Awakmu gak usah kuwatir, Le. Iya. Sing ngadepi Londo kok bakal mbokmu. Awakmu sing ngitono nang bumi. Yen nganti ana apa-apane Simbok, Sarip tetep ndok mburine Simbok. Iya, Nak. Pangestuku tampan nono, Nak. Sarip! Sapa iki? Apa iya? Lah kok wae bakul mie goreng mburi mbok gawa. Ya ambune jan kecing kira yo gitu. Kuwi dap nyunggi apa kuwi kok? Londo. Topi ta, topi londo. Londo, Pak. Nggih. Kon sapa kok raimu kaya bakso beranak? Bakso beranak gundulmu. Ana apa kon nang omahku? Sarip
di mana? Goleki sapa? Sarip. Sarip. Karena Sarip adalah penghalang bangsa saya untuk menjajah bangsa kamu. Londo. Penghalang napa Londo? Penghalang napa? Mboke mboten semerap niki Sarip mboten muli belas. Tapi kamu tadi kemarin Sen ngomong Jawa apa ngomong Jawa ya? Wangen lho, Pak. Apa ngomong Indonesia? Campur enggak apa-apa, Londo en kamu en. Tadi Sarip saya uber-uber. Sarip saya lihat masuk di dalam rumah sini. Terus sinten? Iki lho jane mbok dene. Lah kuwi wong nonton kok melu-melu main kok ya. Ngapunten nggih, Pak. Mboten enten Sarip mboten belas. Kamu jangan juga menghalangi bangsa saya untuk menjajah bangsa kamu. Loh, kalau kamu tidak menunjukkan di mana sembunyinya Sarip, kamu akan saya pek bojo. Wah, Londo ngrekes iki ketoke iki. Pak iki ambune tahu goreng ya. Ora lho. Dun balen dun peh masalah iku turu ra iku dirubung semut kok. Ya ora apa-apa to malah sedekah kok ya. Pak. Sarip. Mboten wonten Sarip, Pak. Tadi saya lihat Sarip masuk di dalam sini. Mboten. Kamu jangan bohong. Mboten bohong kula, mboten bojo kula, Pak. Kula niki namung piyambak. Ampun sia-sia kula. Malah guyu. Nangis niki. Mboten saestu mboten wonten, Pak. Sarip mboten wonten omah. Mbok. Lah opo sih mbok nangis nduk ngarepe Walanda? Lah iki goleki kono. Mbok gak. Kalau jok gigrek ojo wedi. Terus yo. Gak ono tinane wong Jawa kalah ambek Walanda. Terus karepmu apa, Nak? Mau diapa-apain Cimbok tetep menjadi pahlawan bangsa. Biar Sarip yang menghadapi mbok. Awakmu sing ngadepi Londo. Awakku sak ndase. Sak ndas. Yo, Komplit. hei, Walanda. Apa? Kon wis wani mlebu ndok tanah Jawa, wis kendel. Kendel. Gak ngerti kondange Sarip. Wiwit wetan kulon kidul tekaning lor Sarip wis kondang. Lho gini kon kendel mlebu ndok me Sarip dhewe. Kamu harus bergabung dengan bangsa saya, Sarip. Gak ono. Ing papan kini Sarip tetep belani wong Jawa. Kalau kamu tidak membela bangsa saya untuk menjajah bangsa kamu, kamu akan saya bunuh. Bukteki ndase Walanda utawa ndase Sarip sing gumludhung ndok papan kini. Tentukan. Mbok aja ado-ado saka Sarip ya, Mbok. Iya, Nak. Ndak suwun dongamu. Muga-muga Sarip gak ana alangan sawiji apa wae. Dongaku kaya banyu milih ngestokne awakmu karo Londo, Nak. Ojo wedi. Njaluk pangestumu, Mbok. Katine. Tak berkaya, Nak. Muga-muga awakmu iso nampa karo Londo. Iso. Wong Jawa ngono, Pak. Gemboki. Iya, Nak, yo. Gembok. Gemboki wong Jawa ngono. Peh. Aku yo nyuwun lho. Apa? Londo ora no. Londo njaluk. Iso njaluk yo. Ya digembok. Iku syarate wong Jawa ya, Nak. Muga-muga awakmu aja wedi-wedi karo bangsa Londo, Nak. Bukteni Walanda. Utawa Sarip. Awas. Ojo ado-ado ya, Mbok. Iya, Nak. Mbok gelut ki Sarip karo Londo gelut. Masa arepe perang yo joget ki lho. Kita tuh mau perang kok dadak joget. Iki Londo apa petinju? Lah budaya kayak ya, guys. Oh iya seni. Ais! Simbok. Iya, Nak. Ojo ado-ado ya, Mbok. Aku mesti nang Batine. Sarip gak tega ambek Simbok. tenang ae, tenang. Ojo. Mboke ra kok berleren. Ais! Waduh, Simbok ojo ado. Wes. Cipika-cipikine. Mbok sik mamel, Nak. Iya. Pokoknya tak jaluk dongamu ya, Mbok. Ais!
Mami. Mami barang. Kayak menir apa kayak. Menir. Mbok londo. Hati-hati yo, Nak. Hati-hati lah. Aus. Tibamu kaya ceret ngono ta? Londone kecemplung got. Aja tenanan to, Jojo iki. Golek pasaran kok. Wis tuwek lho. Ora iso. Ora apa-apa ngene ngenomne umur kaya. Ais! Oh, iya. Oh. Wes, ais tu tak. Ah. Saiki mati apa kalap ki genahno? Ketok enek sing rung mati iki. Sarip. Ndok. Kok cek lancange kon mateni anak? Karena Sarip adalah pemberontak. Gak perkara pemberontake, Ndok. Nek Sarip mati sadurunge mboke mati gak bakal mati Sarip, Ndok. Maksudmu bagaimana? Wong Jawa ngekeki restu kanggo anake apa meneh simbok. Sarip! Tangi anak. Mumpung ana mbok tak langkai ping 3 kon kudu urip ya, Nak. Sip. Batine. Titenono. Ais tentu tak. Tangi anak. Urip nih. Hei, ning ndi gambare koko melonmu? Apa kok melan apa? Beribit. Ijol. Loh, lah ngapa? Aku tak dari Sarip. Loh, lah kenapa? Loh, aku ya pengen roh nobas. Loh. Aku iki wis Kowe aja Victor lho Lah iya kowe. to. Ya mesti iki ya pengen Dadi anakku. Pengen dadi dadi anake anake. dirangkai. Iya. Terus dikei donga. Hei, Sarip, Apa? kamu akan aku bunuh. Oh, Rasa keswendang paten ono aku. kamu tahu apa ini? Pistol. Ini apa? Pistol. Ini apa? Pistol. Tricinil. Coba, awas. Kamu bisa menghindar. Akan aku bunuh kamu satu. Ais. Loh, kenapa kamu? Duh. Mati dhewe. Malah bunuh. Ngeten Mas Gareng. Heeh. Krana Ayo iki lak kan ya wayang. iya, karena Nek Bapak fragmen itu juga seperti ini ya waktunya penting. terbatas. Oh, Siap. no. Jadi Betul. kita semua Iya, itu no. yang jelas Oke. wayang itu kan lunak. Lho lunak. Dikasih ketoprak bagus Kene wayang ludruk ulang Paling kene. ludruk, Pak. Jaranan bila Betul. perlu kene. Betul. Fleksibel. Ya, betul. Oke, Om. Jadi Dan kula orang-orang panjenengan yang jelas ini Paling kan mboten kan Oh, kita no. mengenalkan sebuah cuplikan-cuplikan Betul. Iya no, cerita, ngene iki jenenge Mas. cerita rakyat. Nah, cerita rakyat napa meneh iki Mengenalkan, mau betul. ludruk. Iya. Oke. Ludruk ya seni yang harus Oh, iya, diperhatikan iya. juga. Itu khas Jawa Timur. Iya no, iya Isbar. no. Nek, Wis bare. sudah. Nyapa kowe? Aku ora dilangkai kok. Lah nyang Lho kuwi apa? mau arep njaluk dilangkai to? Langkano tik-tik, langkano Tidak. Oh, mati dene aku. Ben dilangkai Kadung mbok siarne bar penontonnya mulih kabeh wis ana. Ora kowe ben Ora, dilangkai jajal tik. mati. Aus mati dene awake. Aus. Mati. Aku mati, Mbok. Jenengan.
Sarep. Sik aja mbok tangisi, Kuwi nek ra sing langkai sing rada tuwa-tuwa ngene iki. Nek kene banyune akeh to iki. Heeh. Waduh. Anakku iki. Tenan iki. Mbok kuwi nglangkai pisan langsung jebeber kuwi lho. Lho, kok tangi anakku? Tak langkai Re. Rene tak langkai. Kak. Kowe jangan kowe aja melarikan diri kono kuwi tak dilangkai. Kudune kan di manut to sik, lha iki mamimu lho iso. Mami apa iki utang-utangane mek karaoke ramu mok. Iso. Mas, ini hanya sekedar cuplikan aja. Iya, Prabori ini. Dalam Om. Gawekno caping gunung langsung tembange mawon nggih. Nggih. Menika dari Mas Yohan Mandala putranipun Pak Subianto. Minta lagu nggih menika caping gunung diaturke buat ingkang menika menika Bapak Susilo Bambang Yudhoyono. Juga Pak Emil Dardak. Ini termasuk beliau itu jenak loh Mas. Ning nggon langgame gawekno cara Madura ya. Oke. Engko nggon dindangdutne biasa kembali. Niki langsung Madura berarti. Iya. Langgam. Piye Dik ngomong apa Dik Cah Bagus? Ini termasuk bapak-bapak Punggawa Agung nika jenak. Alhamdulillah. Jauh-jauh dari Jakarta, dari Cikeas, Rawuh. Saestu. Rasa tresnone kalian satu keberkahan yang luar biasa. Marang Mas masyarakat. Kritik. Monggo Cahayu Probor ini. Ki jaman berjalan bola engan. Cara Madura iki Mas Kritik. Bapak-bapak Musbika Kecamatan Purwasri, juga Bapak Lurah Kempleng. Neng gunung lonjok. Rada slow ya Kak Bagus. Oh. Habis ini kita jagoan sama Bapak ini Mas. Pripun Kak Bagus? Habis ini kita jagongan sama Bapak. Iya, Pak SBY sama Gus Emil. Pak Bianto. Robor ini. Tapi gunung wantah itu Cahayu.
rukun Tepuk tangan untuk Provinsi Jawa Timur. Nggih, Pinarmin Cahayu, terima kasih matur sembah nuwun arigatou gozaimasu, kamsia kamsahamnida. Thank you. Nyun pangapunten Mas Budi. Iki pripun Cah Bagus? Menika Bapak ingkang minulya inggih menika Bapak SBY. Siap. Nggih. Badhe paring dawuh Pak nggih. Atau paring dawuh badhe lumengser Pak. Oh ngaten. Mau izin. Badhe dawuh rumiyin kagem warga masyarakat tentunya. Mobilnya Diaturi mic. Mic-nya sampai Mic-nya dibawa ke sana. Oh gitu. Napa? Oh langsung nggih. Siap. Oh langsung. Badhe nyun pamit dumateng sedaya warga masyarakat. Mugi-mugi Bapak sehat selalu. Nggih. Mugi-mugi Bapak panjang yuswa. Amin. Dan mudah-mudahan kedepannya seluruh warga masyarakat Jawa Timur dan panjenengan ingkang rawuh pinaringan berkah barokah saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Terima Tetap kasih. menjadi Bapak perdamaian Indonesia. Wah, tenan luar biasa. Terima kasih Pak. Gus Emil. Bapak terima juga kasih. Pak Bianto matur sembah nuwun, sehat selalu, sukses selalu dan tetap amanah dan selalu dicintai masyarakat Indonesia. Tepuk tangan untuk Bapak SBY. Sembah nuwun Bapak, sembah nuwun. Sugeng tindak Bapak. Gaweno sorak-sorak bergembira. Sorak-sorak bergembira. La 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 la. Moga-moga Indonesia tetap merdeka ya sahabat. Terima kasih Bapak Presiden ke-6 Republik Indonesia, Bapak Susilo Bambang Yudhoyono, juga Mas Ibas, juga Gus Emil, Pak Bianto, Pur. Sorak-sorak bergembira semua. Sudah datang negeri kita, Indonesia merdeka. Indonesia merdeka. Itu bahagia. Itulah hak milik kita. Sekali lagi. Untuk selama-lamanya. Selamat jalan Pak SBY beserta rombongan. Sugeng kondur. Terima kasih rawuhnya. Pak Wabub, terima kasih Mas. Pak Subianto, juga Pak Bianto, Pak Bupati Pacitan. oh iya, Mas Ibas, Pak Andi Malarangeng. Mas, bergembira semua. Sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka. Indonesia merdeka. merdeka. Itu bahagia.
bahagia hak milik kita hidup selama-lamanya. Oke, terima kasih. Merdeka! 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 Nggih. Padang jinglang. Lah rasa ngene Dik. Nggih, dawuh. Si penting bunga hatine. Nggih, nggih, nggih. Kalau menika Pak SBY kersa nganti sakyae niki alhamdulillah Wah, rawuh saestu, Bos. nunggoni kanca-kanca Saestu, ngowahi nggih. spirit buat teman-teman. Betul, betul. Wis pokok terima kasih juga Mas Nggih. Emil Nggih, Dardak, Nggih. Gus Emil, Pak Gus Emil, Wagub, terima kasih. terima kasih. Nggih, yang Juga tadi Pak Bianto, Nggih. sing watara awake dhewe digo ngalor Wah, ngidul saestu, ngetan ya, ngulon terus kaya bapak untuk nggih. penjanipun muga-muga ya selalu sukses dan Amin, dicintai amin, warga amin, masyarakat. amin. Si penting sehat, si penting Nggih, sehat. nggih. Allahumma Amin. Amin. Nggih. Coba gliat-gliat watone Waton kecandak. kecandak, gremat-gremet waton Lho kecandak. iya no, Nggih, nggih. ana Ika Antonia karo Uji Lestari. Sapa? Uji Lestari. Ora enek sing jenenge Uji Lestari. Puji Lestari Mas aku. masamu. Oh bocah kok ya. Oh, harapan jaya iki. Nangis sakjroning atiku. Nalika siramu ninggal aku. Ya Kak, sambil kita tembangan apa to? Boten, nggih. Judule iki apa ki? Nangis sakjroning atiku. Ninggal ninggal katresnan. Gah aku rumah saku. Soale kaki kulino ninggal katresnan ning Nggih, ndi-ndi. nggih. Tresno marang saso. Sasomo liyan, nggih. Heeh. Dadi alhamdulillah iki sak ora-orane awake dhewe mung kari atur panglipur buat Alah, warga masyarakat lho. diaturi partai Buat nipun Pak Lurah namung lho. partai menghibur. Buat lho iya no, Nggih, bengi nggih. iki aja lali ora, aja nganti ora ora Semayan. semangat. Semangat. Oh, semayanan rumah saku bocah kok. Rumah saku. Mulane aja Apa? niki wonten tol nubyak-nubyak. Lho iya, Wah, mulane jah. pentinge wong lanang ki ya kaya ngono kuwi. Lah iki to, Mas. Dalane wong lanang ki penting banget ya kuwi. Nubyak-nubyak. Heeh. Eh, Jalan tol kuwi mau. Lah iki iki. Mulane sing baku Dalan piye? apa? Kowe arep ngomong apa? Dalane apa? Kula ngene Ayo, kowe malih ketok ora pucet kaya mau lho. Enggak kelas. Oh Pak SBY sik lenggah, Pak Wagub sik lenggah. Kowe pucet-pucet lho. Saiki ketok abang kabeh iki. Selos Pak niki. Ora bang piye wis menggeh-menggeh. Rumah saku. Rabang. Padang Jinglang, suasanane Padang Sik, sik, Jinglang. sik, sik. Padang Jinglang aku roh maksudmu Padang ki suasanane Padang. Mergo penjani rawuh menehi suasana dawuh-dawuh marang para kanca-kanca warga masyarakat juga kanca seni. Lah, betul, Karena Pak. hidup pentingnya budaya Nggih, ini iki. nggih. Hidup dengan seni Akan akan indah. terasa indah. Indah. Hidup dengan agama akan terarah. Hidup dengan ilmu akan terasa Mudah. Lah. Lah. Hidup berbudaya akan semakin lebih mewah. Hidup Nah. beragama akan semakin barokah. Heeh. Hidup berolahraga akan semakin bergairah. Bal-balan. Hidup dengan istri akan semakin Wah. Gak aku pun mau ramuni ngono kowe. Rawani, Atur. Nah, sakmenika sampun gandeng Nggih. sampun nampi, sampur. Sampur, sampur. Nggih, sampun. Kang Wigati matur suwun sanget. Ane tak sampluk pisan rumah Loh, sik. tegese iki matur suwun sanget sakniki jenengan kan iku sampun chemistry. Aku yo kancan Loh, ono. nggih, Kem- ngono kan. Sik genano chemistry apa kem suami? Chemistry. Itu macam Itu. iki lho Abi. Afiari. Kene nduk. Trotak. Aku ngerokok bareng wis lepas kuwi. Ini mukanya kayaknya ora apa-apa lho, tak bagus. Aman. Aku ini gumun siji. Apa? Nek golek sentolop sakmene gedene ning ndi? Itu Iki nggih nyuluh kodhok pra nyenengke. kuwi persiapan dari panitia. Wah, tak kira kagungane jenengan. Wah, lha aku colokku sakmono, bare sulap kabeh wong sing adong ngene aku tak coloki. Iki nek wong lara untu dokter gigi sentolope sakmene ora ya. Ayo mesakne cangkeme. Mesakne cangkeme. Ayo, Dadi kuwi. kepadangen Ayo, ngono lho. Mas Putut dipun gandeng kalih Dik. Dik Afiari. Ning dhuwure nduk kowe. Api, kowe ning dhuwur nduk, soalé engko nggih jaga sawang-sawangan Ah, iki kanca-kanca. nek kala wau lak para punggawa-punggawa agung lenggah. Ah. Sakmenika lak Ya, beliau-beliau sampun tindak. Ah. Gandeng sampun nampi dawuh. Heeh. Gek menika kula kalian Mas Arto lelucon nggih sampun dipun Ya. nampi. Kowe kok tak suwamu Masang. Kula nggih dipun Ojo. kecakaken dalem Lah, menika. arep diberi. Nggih. Kanca-kanca. Padang menika. Kalau contohnya lampune ijo kali, ijo ki
Dadi iki lho jodohmu. Nah, ngono. Api iki seorang mahasiswi, apa? Mahasiswa. Ami ku adalah antagonis karakternya. Ini orang nggo Sakinah Mawaddah Warahmah. Betul. Fee menika tegesipun fee itu menandakan uang. Oh. Finansial. Tak kira oleh fee. Oleh fee. Oleh fee. Sampun. Alhamdulillah. Alhamdulillah sampun. Aku tak buka tak dum nih kabeh. Aku paling cukup ya mek nyeketan aku. Tak kowetak rumah aku ya bageno. Ngaturi tetembangan. Nggih. Apa dirayu dhisik? Oh saged. Rayunen. Semester pira, Nduk? Semester pira? Semester 7. Oh, berarti ape lulus. Jurusan apa? Nduk? Manajemen bisnis. Berarti ape? Padha karo bojoku. Kowe ngerti apa? Bojoku lho. Bojomu kuliah? Hukum. Lho. Dan alhamdulillah. Jimu apa? Hukum. Dan menika sampun dados jaksa. Terus? Ya, sebendina mek nuntut aku nukokne iki. Kuwi watak ya, kuwi karakter. Ayo kuwi ngono kuwi bojo kuwi diunggahke. Ngono lho, krungu apa ora? Pi. Dalam. Nembang. Beh, untung mbok kawat. Nek bocah ngene iki tembange bocah sing rada milenial Ngene. sing kepenak. Lagu ora masalah lagu. Iki sebab bisa iki santri kapok kowe iso kok iki. Lah. Apa? Lagu apa kae? Santri pekok. Judule. Maksud kapok lek pekok lho maksudnya. Jajal nduk. Umpama kuwi yo nek sampean pengen ya ora apa-apa. Enggak, bebas Ngene. iki. Sinden apa-apa iso iki. Tirunan sinden senior iki. Oh, nerokne apa? Dadi Maksudnya sing diterokne awake. ya betul, cara dandane. Malih lemu. Dandane dadi nerima ing pandem. Dalam berias ya. Berias, nerima ing pandem dadi kadang-kadang kan banyak wanita yang tidak banyak apa-apa. banyak wong. Gua tak kira banyak mentok. Banyak iki yo banyak uang yo uang kok banyak uang Lanjut. iki. Nembang wis engko tak jelasne. Jelasno. Kok iso Jelasno Kudu sik. berlanjut. no. tetap menerima takdir dan nyukuri nikmat iki pripun. Kowe iki Pak Kondur semangat ra semangat yo tak so amplop. Semangat. Kula iki kaya bojoku kadang-kadang bojo kula Pak, nggo contoh no. Piye? Bojoku adalah wanita yang menolak tua. Waduh. Woi, Dan. Bojo kula. Lah rabimu keciliken no biyen. Ya rabiku mbiyen kan. Kudune umure pas rabi kok keciliken bocah sing sakmene lho Mas. Bijane wong kok jenglot. Keciliken. Kok cuwilik men Enggak. Ya rabi kula mbiyen umur 17 tahun. Begitu wis rabi, akhirnya saya tuwek, Pak. Bojo kuwi menolak tua. Maksudnya menolak tua? Begitu kula nyambut gawe rada laris ini dhuwitku dijaluki ya nggo operasi. Lho pamrih wong lanang ki yo nyukupi wong wedok kok iso. Ora apa-apa wong sing disenengne ya kowe upama ketok ayu ngono. Lho nggih tapi kan ya operasi ini kenemenan lho, Pak. Operasi apa iki? Operasi menolak tua niku lho. Wong tuwek kan saya tuwek kan Tarik kulit ta? kulit lak keriput to, Pak. Heeh. Niku bojo kula iki njaluk operasi ya tarik kulit. Ku tarik kulit. Nggih, dadi ya setiap kali 3 tahun. Ya, maksudnya iki kulite tarik lho. Saku setelah mudeng lah. Di jereng-jereng. Nggih, ngoten niku lho. Jadi setiap 3 tahun sekali niku kene di black rack. Terus kene ditarik seret ngene terus jahit neh ngoten niku. Lah ketok kenting lho kuwi. Berarti nggon ngesor mripat sing kerut-kerut kae. Kenceng meneh ya. Hilang lho, kenceng tahun pisan lho geret seret ngene. Nggih. Arabi karapan wis meh 18 tahun to. Nggih. Iki operasi nek peng 6. Wih, torak tarik terus. Torak tarik. Aku sing tak samari engko lek penelek peng 30 anggar ditarik udele pindah ning bathuk ini priyo. Ayo ora maksudnya tarik yo nek udele sing pindah. Kulit ya tetep kulit to. Tarik liyane terus munggah ngono lho. Gah aku bocahku. Bocah kok. Nyanyi ya. Tembangnya apa, Nduk? Manut penjiran iki. Tak aturi dulu-dulu sing saka Mojokerep. Apa pi? Digaweke sing kepenak ya, Mas. Bebas. Cene sak pira, Mas? Cene sak pira, Mas? Kene nyeger suasana. Dandan apa kayak korden. Apik ta? Ngono ra gelem gawe mik. Lah kuwi lho wong sing mrongos Lha iki wadi kok. Pi. Yen aku kangen karo sliramu tak sayang kok iso terus blayer iki lho. Kowe iki yo gawe nada iki lho. Kae lho don ibu-ibu ora percaya yen kowe nyanyi lho. Duk. Wah nyanyi iki gawe suara sing kira-kira ki lho menjiwai. Emil Kondur, Pak SBY Kondur kok malah ra semangat. Nadamu lho. Yen aku kangen. Kangen karo sliramu. Ta sawang-sawang. Dalam kowe nyanyi iki to? Nggih. Background-e boyo.
Boyar nyatek kowe iku ya. Kuwi asline ora kok background ini. Arepe ngukur isin terus mengkurep tok ngono lho. Ora aku karo Probor ini semayanan. Fotomu neng kamarku. Nah, yang ini iki lho swara sing tak golek iki. Ngene iki lho, seperti ini. Ya ngene iki lho, dalang sing tak golek sing seneng ngageti kancane yang niki. Mau rawani bengok. Aja. Ora gelem bengok piak-piak. Mbok ngelingi dalan munggah munjungan dek ileh ndonga kowe mbok. Ora. Enek lho, rombong aku sing rawani budal alasane tanggapan iki. Neng jaba repot omah repot mbak rawani budal. Neng dinding segala medan harus diatasi. Lho iya no. Kaya aku golek supir. Lah supir sing tak genteni ya wedi. Buale nek kene. Wong kabeh kok kalah karo Mas Preh munggah nyopir dhewe kok. Nyopir dhewe trah motor-motoran. Jarine. Terus. Sapiro sih? Nah, lho sakmene. Gus. Yen aku kangen karo sliramu. Tak sayang. Mau gagap to, gagap. Kayak motor gak iso diselah. Enggak wi caranune kenapa te moprot. Motorne gak iso diselahi siji. Biasane uline entek. Ah, kokean terus anu. akine tekor. Salah. Terus sing ketelu Salah. Kokean. Sing bener iki motor selah iki mergo ora nek selahe. Nah, ngono lho. busine lho. Lek ngatasi motor ra kenek diselah piye? Yo. Masa enek motor anyar kok oleh jebrot. Lek ngatasi motor ra kenek diselah piye, Truk? Ngatasi motor ra kenek diselah piye? Ayo didol. Nah, iki lho bener. Bener. Iki bener. Bener lho ki tukang adol-adol. Duite didum. Ngono lho, padha. Yo. Tak rangkul pundakmu. Tak elus-elus rambutmu. Ngalemo sendeneng dadaku. Ya senden apa-apa sing penting panune tambah dhisik. Ya. Apa kowe ra krasa tak sawang beben dino. Saben dina kok baben ki. Lah, nyawang aku kowe babi. Kok babi aku dino. gak ngelokne aku, nyadari to tapi. Ayo, ya ora apa-apa. Anje, heeh. Lagu lawas lho, Om. Iya, iya. Terus. Apa kok Kowe tak baten sak bojomu iki lho. Ora krasa Apa kowe ra krasa tak batin Nah, iki bener. saben dina. suwe-suwe ilang. rupamu kaya boyo. Kowe malah ndheset to kok iso. Ya Mas. Sekar. Kocap. Sekar kocapan. Bedakno to, kowe iki cukup nyawang rambute dawa apa ndek ngono lho. Lah, Iki Cakoke. musisimu mendok kaya Sekar sing lagi naik Ah, daun. sekar sing lagi apa kaya Menika katelah sekar kisinan. akhire yo sekar blendes kuwi kaya rumah saku. Wong ora konsen lek ngono. Ora ngono liyane. Kakek sing ngejak ngene iki, Pak. Ayo, Cakra budaya. Kabeh kuwi kancane. Nggih, Pak. Ya lagune apa, Nduk, iki mau? Tetep Betul, iki apa ganti? Ya sempat ganti apa ganti apa. ganti Manut. mawon. Iya. Manut pinjenan. Santri. Nggih. Ya. Oke. Wah. Glawah. Loh, dudu iki ta tembange. Ora. Iki ya kenek, liyane ya kenek Ora manut liyane api iki. ya. Santri kok. Oke. Kene nuk enak tak rokokan. Oke. Hitung 1 sampai 2 juta. Kadon. Monggo Mas, kanca-kanca Sekar budaya. Ya. Cakra budaya. Aku gak ya Sekar budaya. Sekar budaya. Ini ya jagoan wong telu ya. Kene linggo petak kleru. Aku wis latihan sing teko wonge panggah. Teko kene mok kuya-kuya kaya. Yo. Mula ingkang bakulak dalem niki Dinas Pariwisata dan Kebudayaan Provinsi Jawa Timur. Heeh, bebarengan Memang- kalian DPRD Nggih. kolaborasi ta kerjasama lah. Leres. Niki jenengan niku anu lho, Bos. Termasuk dalang sing ditresnani kalih provinsi. Kok iso? Oh, Lah kalau wingi panjenengan kali kula nderek Bakes Bangpol.
Nggih. Wonten Provinsi Jawa Timur sakniki disebut Par. Heeh. Wong dewi ning Kediri kota kae. Ya nika nggih sami Dinas Daya Wisata. Enten sing crita coba kalih kula. Pripun? Masnya jenengan itu salah satu dalang yang ditresnani provinsi jenengan. Kuwi tenan apa mergo kuwi enek aku? Mboten saestu. Saestu. Lho iki saestu. Kula niku lek ngomong apa tau ngapus itu. Alhamdulillah. Mas Luduk dinten-dinten iki dados humas to. Humas, hubungan masyarakat. Nggih. Dadi ngubungne. Tak kira hubungan masa kini. Jadi masyarakat. Hubungan masyarakat. Jadi melihat dari sisi yang paling dalam. Apa pilek apa piye kok ndadak sisi iki? Lah alah. Mas melihat dari ndledeknya, dari ndledek. Bener dari anu Mas, generasi-generasi seniman ingkang wonten daerah-daerah menika lak dari pemerhati atau pelestari Dinas Pariwisata Budayaan itu lah mengeti ambal warsanipun Jawa Timur mula dipun ratani. Nggih wong ya salah sijine kaya panjenengan ya melu njawil kanca-kanca dalang. Aku terima kasih. Sampeyan ya tetep nyatane enek pagelaran ya ora dinyangi dhewe karo dhek dipasrahke kanca-kanca dalang. Ngene iki pomo kliting dalang dinyangi dhewe karo kliting. Ya sepurane lho Mas, iki kok dikira kanca-kanca aku maklari. Ora. Lho, iki mbok kiting sak pasar to. Iki ora masalah pasar kiting kuwi ora. Dadi masalah lho aku ki malah terima kasih lho. Soale ngubungi kaya aku iki dihubungi sok-sok ya angel. Mergo HP ku sok-sok ki kelelep ning kolam koi ki. Mulane terima kasih. Terus iki mbacutke panglipur. Ono nduk, sak sedikit. Bacone ceritamu mau piye? Ceritamu Jawa Timur mau piye? Ceritamu Jawa Timur mau. Nggih ampun, maksudnya gini loh, saya itu kan ya apa yang disampaikan saya sampaikan ning jenengan. Jadi ini agar bisa menjadi motivasi jenengan akan lebih maju, akan lebih baik, akan bukan mempertahankan tapi lebih memperjuangkan. Yes, pokoknya kita selalu berkembang dalam seni lah. Jangan kowe ngantek ngene terus ki arep omong apa ngono bingung aku. Wah, aku kan sing kemarin bahkan Baspol. Ya, ngene terus, heeh. Badan Kesatuan Bangsa dan Politik wis ini provinsi terus kula oleh omongan opeh pariwisata niki. Lah niki kangge bebungahe awake dhewe. Dadi dalang provinsi kanca seniman Jawa Timur. Dalang provinsi sing ditresnani jenengan. Terus pengendang niku pas Badru sing saling provinsi. Nggih, kumpul sampun wonten catetanipun mangke iki. Pengendang dangdut. Pengendang dangdut menika nyun pangapunten. Sapa? Koplak. Oh ngono. Waduh, sampun terpilih mangke dipun. Bocah gampang itu lho lha niki Jawa Timur makmur tumbale nika mengke. Kayak cah kuclok ngetoti Google Map kuburan tok. Lah witekno wong kancane bareng-bareng malah beda. Kae ana iki sapa iki? Intan. Iki dia. Dia Dio. Lah iki enek lagune iki. Jenenga. Lagune mboten angel. Langsung tembange ngono nggih. Nggih, Bos. Ning kutha Solo. Asik. Yuk. Dolan mudi. Nah. Masa introne ngono kuwi ngarepe? With drum kepidek. Oh, introne. Mboten. Masa introne nggih ngono iki. Sekali lagi diaturke buat warga masyarakat maupun Kempleng, Purwasri. Siap. Alhamdulillah dalu menika pagelaran wayang didelehne ana kene. Juga terima kasih buat Pak Lurah, Pak Kasun, dan para perangkat nggih no. Pak Babinsa, Pak Babin Kantipnas. Terima kasih pokoknya. Yo. Bentar. Mas sing ngasta jajan ki sapa ki? Mas jenengan. Nah, itu jajannya diparingi bapak-bapak ibu-ibuke mriku ben didahar. Nah, jenengan dipuwenakne leh ndelok wayang. Pun niku didongke nika. Sing jenengan gawa engko njikuk neh. Niku diaturke kabeh, ha ngriki to. Nah, mengke artane nyuwun admine Mas Gareng nggih. Kowe iki tawa-tawa Mas aku. Ben diaturke nika jenengan. Nah, ben lenggah ngono. Sip. Gas. Nah, aman. Nah, diitung nggih Mas. Intan Butil Gawa berarti. Iki pancen sengaja limbukan tak olor. Tak olor ngantek setengah papan. Ora apa-apa. Sesuk jamik terno ning gonku. Iki pancen awake dhewe kudu bersyukur dalu menika pagelaran lain daripada yang lain. Nyatane awake dhewe seniman iso ketemu karo bapak-bapak penggede. Nggih niku lho, Bos. Terima kasih. Sesuk lek babalan melu neh, Bos. Aku ndek iki ditinggal karo Patrick. Wah, rumah aku. Awake dhewe iki. Batun tak golek ndi bocah ki nusirku aku arep dadi striker neh kok ya. Ngomong cah nom-nom lho. Iya, oke. Tasih wonten ingkang dereng dipun dawuhi nggih. Intan Buti Legawa plekenut ndut-ndut. Nah, nduk kene jumeneng ora usah ngangge spot ritek wong ya. Tunduk ngono kae. Alah ora usah tunuk-tunuk koyo dandang kriek ngono tok. Nah. Wis.
Bebas tan ki lagumu apa? Gek nang Lembang. Piye perasaanmu malam hari ini awake dhewe sowan wonten Kempleng? Nah, piye. Aja mego nembang tok sekali tempo presiden harus berargumentasi, harus berpendapat. Alhamdulillah. Ya, piye seneng ora ya? Seneng lho, Mas. Masyarakat saya seko kapti, tresno karo budaya. Iki tanpa Dinas Budaya Pariwisata Jawa Timur ngenekne acara awake dhewe ora sowan bengi iki. Sama kita termasuk salah satu seniwati yang ditresnani juga. Mbak Sendur, Mbak Isnia, Mbak Ika, Nduk Dia. Ya termasuk sampean iki ya pelawak sing ditresnani karo bojomu. Lho ya. Niki lah anu Mas. Apa? Gen pariwisata itu kan juga mencakup dari budayaan. Destinasi wisata ingkang wonten Jawa Timur. Dados ya perkembangannya Jawa Timur adi kudu mengikuti terus. Lah iya no wong saurane awake dhewe sebagai ujung tombak sing cedhek karo masyarakat. Sing kiprah ning jagate seni. Ngono lho. Ujung tombak. Ujung tombak striker kalau. Anu Nduk, sesuk mara ning gone omah ya. Heeh. Iki bojoku lak buka apoteker ta iki. Terus Ngunjuk pil iki aku tenanan. Apa kuwi? Pil modot. iya ta. Iki percaya dhuwur ngono lho, Pak. Saman ki lek petok aku mesti nyek ngono kuwi lho. Kowe ya tawain. Sampean nek dolan genku ngombe pil mungkret ngono. Dadi enek imbangane. Lagune apa Nduk manut sampean aku? Lagune Salam Kebijakan. Pokok aja kritik mau salam kebijakan lho marane. Marane sing salah kowe. Salam kebijakan iki lho. Bener ngrungokne aku mau. Kebajikan aku. Hah, kowe muni kebijakan. Lah mlo entuk kebijakan saka provinsi ki adine. Ini diaturke bapak-bapak sing saka provinsi sing padha kepareng lelenggan. Mbak menawa sampean Mas Bambang, Mas Bulis. Oh iya Bulis. Pokoknya sulit banget ora terakhir lho, iki terakhir lho. Apa? Ora ngawur kowe. Ora no. Awal 2024 nanti enggak kita maksud tahun 2023 kan terakhir malam hari ini. Oh enggak, tanggal 9 masih ada. Enak nih. Loh. Loh kok ora ketot aku? Loh, lha kowe takono karo Mas Bambang. Mas Am di Mas Am, ora ketot ya? Takono Mas Aam bareng. Oh iya dhewe ning anu. Kula teng Banjarmasin, Pak. Takon Mas Nova, ning Banjarmasin. Nggih, sampun didhawuhi kalian. Kowe ning Banjarmasin Kalimantan. Lah kok ora ngejak aku? Lah wong kene iki yo ngamen lho kok iso ngejak rono ki yo ngopo. Mas aku. Yo lho mek sing tak jak iki lho, mek Pak Depre tok. Mok nggih apa teko kono kok ya. Aku denden wong-wong lho. Ya lagune apa, Nduk? Manut penjan duet oleh dhewe oleh. Gak dhewe. Lagu nemu apa nemen kok ngono. Nggih, pun derek mon. Lho, mangga. Derek sinten? Manut penjan. Perawan Kalimantan mawon. Lah. Lino wengi tansah kelingan perawan ayu Kalimantan. Sing kok kene penyanyi dhewe to. Bantal kulit nyang apa to? Nyang apa to? Lek pengen karaoke sesuk ning mangku tak tukokne. Konsekuensi dalam kinerja tidak boleh harus putus asa. Enggak putus asa. Kowe kuwi asine semangatmu wis kendho ngono. Ya Allah. Piye? Mas aku. Omong ora tau bener iki. Putus asa. Mas aku ya terima kasih lho, Duk. Nggih aku yo. Ya mau gawakne rokok aku ya matur sembah nuwun lho. Duk. Mau gawakne rokok terima kasih ya. Terima kasih mbahmu. Aku yang batin salam kebijakan. Kebijaksanaan. Iki kok kene benang ide, benang Peru kowe kene. Lagune apa jidane? Pon derek. Perawan Kalimantan ya. Nggih. Cemendak Mas dudu nangka kuwi ta. Ayo tak kancani kowe. Ujan kowe iki kanu. Mana sampean lungguh apa nyanyi? Nyanyi dhewe. Oh, nyanyi dhewe. Ngambut gawe kancane. Kok kerah to malahan. Iki opo? Tak sopan kowe. Kritik. Aku masmu lho. Lah nyapa? Masamu rai mbok kira tisu lho. Salah dhewe omong karo-karuan mangsane. Yo Nduk tak goleke sing kepenak Nduk. Ayo Mas, kotmu Mas coba. Apa coba Gus? Kotmu minor. Rino wengi tansah kelingan perawanan. Sing dene protes, enggak oleh aku nyanyi. Ya wis ganti liyane wis ganti liyane. Ngangkal. Aku percaya. Wis nyanyi dhewe. Apa? Nduk, Mas gowo kanu lah, tali ora? Apa? Aja kendat lho kowe. Nggih apa? Saya di bapak-bapak sing lenggah ning kono nggih apa? Ora, aku tak nembang ikan dalam kolam kan lho. Wah, kan gitar. Nggih. Oke, gitar. Lawas wis wong wis lawas kuwi. Luduk ngedram. Moh, enggak Gus. Ora apa-apa. Jajan Nduk, anumu ikan dalam kolam. Ikan dalam kolam. Iya, sama nyekel gitar sik kok Yo, tenan. iki yang pelawak iki nek
all round ki ngene iki. Buat warga masyarakat Kempleng mriki terima kasih. Pokoknya buat pariwisata budaya Jawa Timur, DPRD provinsi juga Pak Bianto lah. Oke, terima kasih ya, Duk. Awal iki nggih, Pak. Kowe modele aku omong ora mau rungokne blas. Tak kira lek niku gombal orasi ya. Yo, kaya ngapa demo sik, demo sik. Turunkan Mas Gareng. Aja. Esok aku akan pergi lama kembali. Sesuk ning karaokeanan karo aku ya. Yo, nyanyi. Sama nyanyi langsung ape digerebek ya lho. Dan tepuk tangan buat Agus Kibot. Aku Mas Kritik wah. Gitar iso. Terima kasih lah pokoknya. Mas Kritik, Mas Uduk. Nggih, Bos. Aja nganti kurang pangapura. Panjen iki mau limbukane tak gawe rada sore. Panjen yo permintaan saka panitia. Nggon jejer mau tak singkat-singkat nduk. Nggih, sembah nuwun ingkang Baku. Baku ngregengke swasana. Muga-muga kanthi kegiatan ya kuwi penguatan dan pelestari budaya iki. Bisa-bisa budaya iki tetep ngrembaka lugune wayang kulit lan liya-liyane. Kupat lepet betul liwas sedaya ndem slamet nggih, Gus. Iya, siap. Terima kasih dari buat semuanya saja lah. Intinya saking provinsi, terima kasih saking DPRD provinsi, terima kasih masyarakat ngriki. Juga Pak Lurah, terima kasih. Aku tak sowan nang ngarsane Kanjeng Sinuwun ya. Derek. Ya aja nganti melu aku nek pas sowan nang ngarsane Kanjeng Sinuwun engko ndak ning dalan kowe nglawak ning dalan kono Mas aku kemaremen kok. Mbok nek ganti makasih. Ndake. Oke, keripik gedang keripik telo. Sowan nang ngarsane Kanjeng Sinuwun. Nduk, apa? Sinuwun Prabu Agi